Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du, faya ibadallah, ittaqullaha wa aminu bi rasulihi la'allakum tuflihun. Ma'asyiral hadirina rahimakumullah. Monggo ing kesempatan punika kita samiya ambudidaya ningkataken ketakwaan kita dhateng Gusti Allah. Inggih kanthi nindakaken sedaya perintahipun lan nepi sedaya awisanipun. Gusti Allah sampun dawuh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ingkang artosipun, he wong kang padha iman, padha takwa sira kabeh ing Gusti Allah lan padha ngucap sira kabeh kelawan pengucap kang bener. Mongko Gusti Allah bagusi amal-amal sira kabeh lan ngapura marang dosa-dosa sira kabeh. Lan sing sapa wong taat marang Gusti Allah lan utusane, mongko teman-teman oleh kabejan kang agung. Ma'asyiral hadirina rahimakumullah. Salajengipun monggo kita sami muji syukur dhateng Gusti Allah. Keranten saat punika kita tasih dipun paringi kesempatan saged manggihi dhateng wulan Maulud. Inggih menika wulan kelahiranipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih setunggalipun nabi ingkang dipun utus dening Gusti Allah wonten ing akhir zaman kanthi mbeta pitedah lan agami ingkang hak. Lan kautusanipun punika minangka dados uswatun hasanah utawi panutan ingkang sae kangge sedaya umat Islam lan ugi minangka paring rahmat dhateng umat sak ngalam donya. Gusti Allah dawuh, walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Ingkang artosipun, Gusti Allah iku ndat kang ngutus marang utusane kanthi nggawa pituduh lan agama kang bener supaya nyampurnakake sakabeh agama senajan wong-wong musyrik padha ingkar. Wonten ayat lintu Gusti Allah dawuh, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran. Ingkang artosipun, yekti teman-teman ana ing pribadine Rasulullah iku ana panutan kang bagus tumrap saben-saben wong kang ngarep rahmate Gusti Allah lan dina akhir lan kang padha dzikir marang Gusti Allah kelawan akeh. Kanthi ayat punika kita sampun jelas pilih kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika minangka dados rahmat lan nikmat kangge kita sedaya. Keranten mawi ajaran agami ingkang dipun beta punika menjamin keselamatan lan kebahagiaan kita wonten donya lan akhirat. Pramila saking menika, monggo kita sambut dinten kelahiranipun Kanjeng Nabi kanthi bersyukur, kanthi manah ingkang bingah. Lan monggo syariat saha sunah-sunahipun, yakni ajaranipun lan tindak lampahipun punika kita dereki, kita ugemi lan kita teladani. Kejawi saking punika, ugi monggo kita kathah-kathahaken anggenipun maos sholawat dhateng Kanjeng Nabi minangka bukti demen kita dhateng Kanjeng Nabi. Supados minjang wonten ing dinten kiamat kita pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Dipun sebataken wonten ing kitab Duratun Nasihin ingkang suraosipun mekaten. Wa alamatul hubbil ita'atu fi sunnatihi saniyah wa iksarus sholati alaihi lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba syai'an aksara min dzikrihi. Ingkang artosipun, lan setengah saking tandane demen ing Kanjeng Nabi yaiku taat lan nderek ing sunah-sunah kang luhur
lan ngakehake maca selawat ing Kanjeng Nabi. Krana Kanjeng Nabi dawuh, sing sapa wonge demen ing suci-suci, mongko wong iku akeh oleh nyebut-nyebut. Kejawi saking punika dipun riwayataken an Anasin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sinarita saking sahabat Anas radhiyallahu anhu saking Kanjeng Nabi, sak temene Kanjeng Nabi dawuh, sing sapa wonge demen marang ingsun, marang sunah ingsun, mongko wong iku demen marang ingsun. Lan sapa wonge demen marang ingsun, besok bakal mlebu swarga bareng-bareng sartane ingsun. Mugi-mugi Gusti Allah paring taufik lan hidayah dhateng kita sedaya sehingga kita saged nderek dhateng sunah-sunahipun lan saged ngathah-ngathahaken anggen kita mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Sehingga benjang wonten ing dinten kiamat kita saged angsal syafaat saking beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli